Slametan Idul Fitri. Nah, wong Jawa kuno lur, kuwi sing wis Islam kuwi biasane lek pas salat Id kae nggawa ambengan dhewe-dhewe utawa nggawa panganan. Tujuane dige slametan Idul Fitri. Dadine wong Jawa kuno kae lur, bar salat Id kuwi ora do balik dhisik biasane. Do ngenteni berokohan Idul Fitri utawa slametan Idul Fitri. Lah kuwi mbiyen nang daerahku, cilik aku kuwi sik akeh sing nggo berkat lur. Lah saiki ya enek tapi ora sepiro. Sejene ngono, aku wis pirang-pirang taun iki ora salat Id nang masjid lur, salat nang omah. Mergo apa? Aras-arasen lur. Dadine kuwi lur pengetahuan kanggo dulur-dulur kabeh. Lek wong Jawa kuwi titik-titik slametan, tegese apa? Titik-titik ndonga nang pangeran, jaluk slamet kuwi lujeng sekabehane. Lan muga-muga ngamale sing dilakoni kuwi iso ditampa marang pangeran. Mula lur, adat Jawa iki sebenarnya adat sing wis apik, wis mlaku turun-maturun. Monggo sing apik diterusne, sing elek ora usah diterusne. Ngono lho lur.